Amin taku ni masih doa se sarina lan mangine datan kinggang sarampo ammo ting ate yen sedan samulan sito ase to ayo nimas barang anak tapi wajib sito asih tunggu Pak Mucing yang kata jaken datang putra pinanganten setia tuhu kataraken lumantar SP Pro Campurza Gereni satu ngertian nanti saiki papasane matang kapapak opon sumunan nanti kok bangayoman
SP campur sari di Reni ki ya datan kata lumpen yeah. Pak punten iki sak kelangkung ageng mbok bilang ngiripun kepareng ngaturi mereka radi randat karena nggih kapurba winates pangertosan kawula sugeng rawuh Pak kepala desa gundang legi Bapak Haryanto sugeng lenggah Pak Haryanto ugi panjenenganipun Bapak Kades ambih panjenenganipun Bapak Nur Sudik. Ki menika lenggahipun Pak Setia Budi, ki sugeng lenggah, Pak Wahana sugeng lenggah, kasekecaken ngiripun donga pamujing geng katojaken dateng Sri Pinanganten. Mangke mbok bilih wonten karemenan lagon, ugi mbok bilih Mugianto berkah ini. Yo. Para para para